Nggih. Wis to. Terus sing pungkasan. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya, cilikin jiwit gedene KDRT utawa menyakiti atine aja nganti apa meneh menyakiti fisiknya. Wong lanang nek nganti gawe wong wedok nangis kuwi piye lek hukume lek? Ya nek ngantek meneteskan air mata akan menutup rezekinya. Sakmono kuwi ya. Mula wong wedok ketok ngene iki malati lho. Ketoke ringkih mung dienggo. Wah, ning semono uga piyai putri nggih Mbak Pesinden sedaya karo garwane kudu tetep bekti mergo imam keluarga tetaplah laki-laki. Nah, aja nganti wong lanang menggok dalan wong lanang tuku wedang ning angkringan 3.000 wis monggo Mas ngersake kunjukan apa? Ngangge teh anu gula batu napa gula pasir monggo sekecake lenggahipun. Kuwi mung 3.000 lah bojone dikayani 5 juta ben sasi kok jikuk karmu ra karmu mangan karmu ra karmu. Lho, nek ngantek kok ngono ki